niku wonten duka cita mendalam kaum muslimin teng tanggal sedasa Asyura, putu-putunipun Kanjeng Nabi dipun sedani sebab wonten perbedaan politik zaman semanten sedaya sedo. Mila sebab tahun bulan Asyura niku bulan duka cita. Mula tiang Jawi niku nek ulang Asyura niku mboten mantu. Berduka atas sedane putu-putune Kanjeng Nabi. Mila kebiasaan datang kampung biasane santunan anak ya yatim teng ulang Asyura. Sebab napa? Niku kawontenan dados yatime putu-putunipun Kanjeng Nabi. Aluse tiang Jawi anggenipun derek hormat derek bela sungkawa dateng keluarganipun Kanjeng Nabi. Dados tiang ingkang gemati ingkang sangat hormat dateng keluarganipun Nabi niku tiang Jawi mula. Kiai Haji Ahmad Muwafiq atau Gus Muwafiq. Untuk itu kita berikan sambutan dengan tepuk tangan yang istimewa. Kita sambut Gus Muwafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya habaib, sedaya kemawon, pengurus organisasi Nahdlatul Ulama Muhammadiyah, LDII, MTA, sedaya mawon ingkang hadir, ingkang kalau hormati, pangarsanipun Gusti Dipo Kusumo, ingkang kalau hormati, pangarsanipun Gusti Imam Nur Pujonegoro, yang kalau hormati, yang mewakili Pak Wali Kota, yang kalau hormati Pak Tamso, yang mendampingi para sepuh, yang kalau hormati hadirin, wal hadirat, yang minulya khususipun grup sholawat mocopat Kanjeng Sunan. Terus dalu menika kita panjenengan sedaya ngedep kitab wong Jawa. Ngedep kitab wong Jawa anggenipun derek agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiyang nek mboten paham iki sajane kita panjenengan sedaya iki ngedhep kitab sing saged dipun waos kanthi terwela. Napa wujudipun syukur nderek agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang dalu menika malam selikuran. Tapi sak derengin malam selikuran wonten yang Jawi terutami kraton niku nek ngawiti taun naminipun wulan Asyura. Terus nek ngawiti taun niku mesti wulan Asyura. Niku sejatosipun wulan engkang umum kasebat wulan Muharram.
Tapi bulan Muharram niku nggih kasebat bulan Asyura. Lah tiyang Jawi niku senengane mboten patek dawa. Nyebat Asyura disebat Suro. Nggih Abdurrahman Durakman. Abidin Bidin. Nah Asyura niku dipun sebat bulan Suro. Niku kawitan pun nanda akan bilih yang Jawi ini ngawiti tahun mawon derek Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, tek wulan Suro yang Jawa niku boten mantu biasane pun. Boten mantu, boten seneng-seneng. Sebab napa? Teng wulan Asyura utawa wulan Suro niku wonten duka cita mendalam kaum muslimin. Teng tanggal sedoso Asyura putu-putunipun Kanjeng Nabi dipun sedani. Sebab wonten perbedaan politik zaman semanten sedoyo sedo. Mila sebab tahun bulan Asyura niku bulan duka cita. Mula tiyang Jawi niku nek wulan Asyura niku mboten mantu. Berduka atas sedane putu-putune Kanjeng Nabi. Mila kebiasaan datang kampung biasane santunan anak ya yatim teng wulan Asyura. Sebab napa? Niku kawontenan dados yatime putu-putunipun Kanjeng Nabi. Aluse tiyang Jawi anggenipun nderek hormat nderek bela sungkawa dateng keluarganipun Kanjeng Nabi. Dados tiyang ingkang gemati ingkang sangat hormat dateng keluarganipun Nabi niku tiyang Jawi. Mula mboten sah gumun menawi dateng Jawa nika para habaib putu-putunipun Kanjeng Nabi sangat dihargai kalian tiyang Jawi. Sebab napa? Sebab pun diulang kit awal ngawiti tahun mawon dipun milai saking wulan Asyura, cuman tiyang Jawi nggih wulan Asyura. Kadang wonten sing mboten adus wulan Asyura soalé bulan duka aja kokean dandan. Enten sing dereke kebo Kiai Slamet. Nggih, terus klethonge dipun pundhut wulan duka aja kokean dandan. Nggih. Teng Jogja kraton muter beteng mboten enten pengendikan. Maksudipun bulan duka aja kokean lambi. Cukup ya nopo dudu tiyang Jawi. Alusipun nderek agamipun Allah. Niku wawon. Terus niku wawon wonten berkat. Nggih enten tumpeng. Dadi kita panjenengan sedaya wonten menungsa niku saged dituturi lambene, kupinge saged. Wonten menungsa niku saged dipun kandhani. Tapi kadang ana menungsa niku dikandhani mboten saged, diwulang mboten saged. Akhirnya nopo dititipi panganan baro baro ka supaya daging ini ku dagingnya baro baro ka ramilo kita bangsa wau dipun paringi daharan kali kraton ngangge daharan baro baro kala nopo kok diarani daharan baro ka sebab sak derenge dahar dunganipun Allahumma barik lana dungo barik ini maknanipun dungo baro barokah niku mula panganan sing pun diparingi donga barokah niku dados panganan barokah. Lah napa saged panganan niku nyimpen donga? Nggih saged mawon aja malih kok makanan. Wong kaset mawon iso nyimpen swara ngoten lho. Nggih flash disk handphone iso nyimpen gambar apa maneh panganan didongani. Mula hati-hati. Panganan niku saged nyimpen donga. Mula tiyang rumiyin nek kepengin napa-napa kok ora pati hasil ndongani panganan. Nyenengi wong wedok kok boten pati digati ngoten ndongani panganan. Nggih innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Belano nggih tiyang-tiyang rumiyin hati-hati. Mila calon-calon kepala desa ngoten biasane nek mangan boten enten tepang panganan kenging pundi.
mboten wonten mangan, kuwatir panganan niku pun diiseni donga linggis. Niku kula Jawa. Lah mula dongane barik lan mula panganane diarani panganan barokah. Lah dipangan dadi panganan barokah, dadi daging-daging barokah, digawa wangsul panganane barokah jenenge berkat. Lho Jawa alus nderek napa. Mboten kaya wong sakniki apa-apa diketok-ketok. Wong Jawa niku alus nderek. Terus malih niki wau nggih, sampean ngerti mboten niki. Niki napa kok diarani macopat? Niki tembang macopat niki gamelan macopat, selawatan macopat. Niku nggih carane tiyang Jawi. Nderek sangkan paraning dumadining menungsa. Sebab napa? Islam niku mulang naminipun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong ki Gusti Allah wangsul dateng Allah. Nah tiyang niku nek wangsul dateng Allah sesuk diitung. Nggih, melu Jawa niku diulangi aja lali ya. Sesuk sira iki mati, bali nang ngarsanipun Gusti. Mula aja lali sangkan paraning dumati. Nah supaya wong Jawa niku badhe paham ora lali sangkan paraning dumati mula dikeke tembang namine maca pat. Uripmu kudu iso maca barang papat. Nek ora iso maca barang papat kuwi kiamat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Dadi nyawa niku ing akhirat medhun alam donya manggon jero raga. Raga niki namung bungkus. Menungsa sejatine niku nyawa. Lah king akhirat niku koncone nyawa niku papat. Sebelah tengen niku malaikat loro bagian gandoli sing apik, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno sing elek-elek. Niku namine jin korin kali hafadzah. Yang Jawi supaya paham ngoten niku, akhire dipun pulang kangge tembung Jawa. Napa? Kiwa loro, tengen loro, tengen apik, kiwa loro elek. Dijenengke napa? Sedulur papat limo pancer. Mula pancer niku nek butuh napa-napa saged ngangge tengen, saged ngangge kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer kok nganggo tengen maca ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo sing kiwa sunama tekaji ajiku jaran go. Iya. Lho pancer kok pengen rusa niku nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Lah nek gunung nek dulur kiwa macam ni sunah mata kaca cikgu Bandung Bondo, so pengen suke ni pancer tengen sing tinggo, macam ni ya fatahu ya rozak solat tu, duha lani kiwo munggah gunung kemu kemukus, lani kiwo tengen wakro, de Milano kiai kali dukun ni podo, kiai ni tirakati kuat ya dungan ni mandi, dukun sing rata wates ni tirakati kuat ya dungan ni man. Andi golek ipite ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun ra tau wadus yo ketemu. Padha padange ming padange siji, siji padange lampu, siji padange omah kok obong. Golek ipite ilang kangge lampu baterai sentolop yo pitike ketemu, kangge blarak digendel diobong pitike yo ketemu. Ming lampune isih utuh, blarake entek kok obong iki bedane nar karo nur. Lah mula maca pat iki ditembangne, soale napa wong Jawa niku senengane nembang. Dadi nek diulang kangge tembang niku gampang. Wong Jawa niku perlu lintang nembang. Yen ning tawang ana lintang, cahyu nembang. Perlu pipa niku lho nembang, tak tutuk nganggo pipa ledek. Di Jawa niku senengane nembang. Perlu mentok ya tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Baru bebek, bebek ada sekali nututi sabun mandi wong Jawa. Bojone minggat isih sempat nembang. Nang Bali yo sile nembang. Bahkan wong Jawa niku duwe tembang silit. Sak donya ora ana sing duwe. Demo silit kudi kenai kenai duwe wong Jawa. Lah dadi wong Jawa niku serane nembang, mula nek napa-napa ditembangno. Lah mula maca pat niku dadekke tembang maca. Pat maca barang papat. Kang kawitan tembang mocopat niku Mas Kumam. Mbah Mas Kumambang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Sambut ngapati mitoni wacana Quran, wacana selawat,
nek ana bocah utawa menungso ngandut jabang bayi niku mas kumambang fan fukruh ditiup ruhani ke dalam raga kolangit niku nggih mulo curipo di ngapati mitoni dalile dalile mas kumambang lan wis mas kumambang kemambange nyawa medhun ngalam donya menungso kesusul tembang mijil bakal mijil lahir nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro nek mijil wedok akeh kaya wedhus siji lan nek wandu siji setengah lan nek mijil lahir nggih nek pun bar tembang mijil tembangi kinanti lah cilik-cilik niku sangono-ono kinanti agama kinanti akhlak diwulang ngaji lebone TPQ TPA mulo pemerintah kudu bantu damel TPQ TPA TK niku soalnya niku tembang kinanti cilik-cilik niki di sekolah iki ngerti agama pe pintar ra gelem ngaji yo tempiling cilik-cilik niku kudu ngaji bapak kinanti soalnya nopo sabari tembang kinanti niku kesusul tembang si nom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek tuturane angel nopo malih nek wis bar tembang si nom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta tak kucing rasa coklat lunang nggih sonone meng selki mah ngono lha niku asmara dono nah nek bar asmara dono menungso mesti kesusul gambo jumbuhe cah lanang cah wedok laki rabi bangun rumah tangga rabi pisan lan nek bar gambo tembange dandangku gula nek ketemu dandang ya pahit ketemu gula legi le bojo bagus ganteng ngono kaya Pak Imam ini ya gula lek to bojo wis rupane elek ra tau di dhuwit senengane ngramal tukil lha iki pahit uripe lek dandang kuwi merasakan manis pahitnya kehidupan lan nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang durma wis wayahe berdharma bakti di tenaga tokno tenagamu di ilmu tokno ilmumu duwe bondo tokno bandamu kudu ana wohe urip mulane nek wong rabi ditandurke gedhang niku mbok ditebang ping 50 buntet nek urung woh niku tetep kudu metu wae maka manusia hidup harus punya buah kehidupan iki durma. Durma ora nang berdharma bakti anak menungso kesusul tembang pangkur wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis prothol mripat wis lamur maune ning Sriwedari ndelok bal-balan nguber bal sedina ping 5 kuat saiki nguber putune wis melet meh. Nah, lha iki pangkur wis nang mungkur. Sing waktu sinom tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing. Ha iku berarti wis pangkur wis nang mungkur. Nggih, sing maune mangan salak isine klethak pecah, saiki mangan jadah wae untune copot iki pangkur wis nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo. Wis ana nang golek dalan Padang. Pangkur kok ora nang mungkur. Menungso kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukmane kullu nafsin dha'iqatul maut mati dah ya la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun ra iso maju ra iso mundur ki megat roh terakhir sampean tembangi pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ci yo. Tuk malaikat mongkar nakir mesti takoni neh marabuka Allah. Malaikat mongkar nakir goblok muni Allah ora iso. Tawapuk puwak karo malaikat roket ditahan ojo Kang. Lho aja piye iki muni Allah ora iso. Iya ilat tau sura kowe. Ilat solo ora di alibak tak duwene ana cara. Mulane duwe ana caraka mulo alhamdu hayyun qayyum yo kayun ngono cowo nggih robbil alamin robbil amin ya Allah nggih
Lha nek wis kelem belajar durung nyebut asmane Allah, wis lho mau wis ngaji ya teko, tahlil ya melu. Tapi kok turu catetane. Ya ora apa-apa nek ngaji kok melek matane ngaji. Nek turu ya ora ngaji kupinge, ora ngaji motone. Tapi selagi lungguh ning kono bokonge bokong ngaji. Ya wis nek kono bokonge mlebu swarga, bokong tok ya Allah. Lha niku mulane nggih. Sampeyan ndang sinau belajar nyebut asmane Allah. Iki ya Allah iki carane wong Jawa apik ilin melu agamane Allah. Lah sing ra gelem sinau blas marrobuka. He? Marrobuka. Ha he tapuk pak lambene ngene canggah gulune kek ngono. Langsung dadi waring wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka. Utek-utek njero neraka diangkat gantung kaya siwur. Biwil-giwil tutuki meneh modal madil ketarangan bodol gwecek ajur mungur kaya gedebok gosok mulu pangkati menung so anak bapak simbah buyut canggah wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol gedebok gosok lho ini jaka mau copat lho bareng mau copat wis dadi gamelane damelke sing maune cek-cek-cek tangan-tangan-tangan-tangan-tangan-tangan-tangan tangan ke gamelan selindru pelok sing muni nang ning nang nong dangdang gum uripmu ya nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono ngramal to ogel uripe ngono kuwi ya kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis mulai uripe nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono tapi nek ana wong ngrawit kok nang ning nang nong ra leren-leren ndase tugel nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong mau medase mulo supaya anteng uripe dangdang gung ayo dangdang balik nang sang yang agung dang bali onang Gusti Allah tapi kadang tiang mriki sing boten paham nang ning nang nong nang ning nang nong dangdang dangdang carane ngono apike sak sampune dipun mulang diparingi daharan sedaya ya ana tumpenge ana napa panganane dimakem cempret tangane lurus upothok wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu ki mawarna-warna kenongo-no kenongi nene nganti muku tu kantil nang Gusti Allah lho kek ngoten iki mon pelajaran agama cuman gara-gara sing ngrawit iki ora nganggo jubah to mbok kira ora Jawa ora Islam gara-gara nganggo blangkon lho kira ora Islam biyen iki ya jubahan tapi jubah klambi syar'i ra kena dienggo tandur pari akhirnya jubah klambi syar'i diketok ketokan klambi syar'i jenenge sar'un wong Jawa ra dihormain duwene monggo botho mulo sar'un dadi sarung saruan dadi saru nganono tok angel meli pahami mulo wong Jawa wis ora perlu patuk katok cingkrang utawa dawa sebab dilinting nek pengen cingkrang ya lintingen sing dhuwur nek pengen dawa ya plotro ngono kok angel lho ngene iki Jawa nggih iku dadi ngenten-ngenten iki sedaya perwujudan sayyidin panata kama dadi coba kira raja-raja ratu-ratu iku sing nerusne kraton Islam teng tanah Jawa cuman wong Jawa niku alus. Dadi ora diketok-ketokke syahadater ya ming sekaten. Mulane wong ora patek Jawa mesti umek mawon sing bid'ah, sing musyrik ora patek Jawa niku asline. Mbole sinau teko ndi kuwi? Paling teko segara ngono ne. Ya ora paham. Lho, kula niki ngenten niki nggih kula niki kudune kula niku celukane undangane Syaikhun Ustadun. Berhubung kula tiyang Jawa ya wis diundang kiai ra menungso tok kadang kebo ya kiai selamat tombak ya kiai pleret musala langgar nggih ya itu lengkap itu jawane tapi nek jenenge nek ulama iku kiai haji tetep lu ngaten-ngaten niku mulane wong jawane mboten paham mesti bingung sing anyar nek mulane sinau niku mulai pahami dulu asal muasal bahwa kita ini orang Jawa. Wong Jawa niku sadurunge ketekan Islam niku pun dados negara nggih pun gadah. Kanjeng Nabi niku dipun lairaken tahun 600 571.
Niku teng Indonesia niki teng Nuswantara tahun 350 niku pun berdiri kerajaan Tarung apa kerajaan Kutai Kartanegara. Teng Jawa Barat tahun 400 pun enten Tarumanegara. Teng Jawa Tengah pun tahun 600 pun enten Keraton Mataram. Tahun 400 pun enten Keraton Kanjuruhan. Kita ini sudah jadi bangsa. Mulanya sama no Jawa tiba-tiba Indonesia itu dulu jahiliyah. Tapuk lambemu. Belajar yang benar. Makanya sama ini sondelo kaya gitu. Kita punya segalanya. Apa yang tidak kita miliki? Kita semua menjadi bangsa yang sama-sama beradab. Waduh, dua bahasa, kita juga punya bahasa. Bahkan bahasa kita menunjukkan ketuaannya. Bahasa yang bertingkat-tingkat, bahasa yang penuh penghormatan dan penghargaan, juga punya bahasa yang egaliter, bahasa yang setara. Mati, mati, bekang. Mati urung kanca moke. Wis, itu basa setara. Munggah sithik sedo, munggah sithik kapundhut, munggah sithik napa? Napa? Surat munggah kata di marak sowan dateng ngarsanipun Gusti waris. Lu mengisor genten mudar. Bongkok. Lha ya mengisor. Basa setara sak padha-padha wis turu. Munggah sithik tilem sare nendra ngisor mijak. Bahasa komplit nih, tahun ini pun komplit. Jadi kita semuanya komplit. Ketika bangsa lain punya dongeng, kita juga punya dongeng. Bangsa yang lain punya kisah cinta Romeo Juliet, orang Eropa. Orang Arab punya kisah cinta Kais dan Laila. Yang Cina enggak ada kisah cinta sampai Intai. Kita enggak ada, andi-andi lu, lumut, lidole. Si ande-ande lumu temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane leteng abang iku kang tak diahasmane ibu-ibu kula mboten purun ibu-ibu kula mboten mudhun nanti anayu sisane si yuyu kangkang kula niku sampe sak niki pengin ngerti kuburane yuyu kangkang niku teng pundi. Oh, ana wong lanang kok enak ngoten nggih. Icip-icip tok ora tanggung jawab. Edole si ande-ande lungo. Temurunono putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane. Lenteng kuning iku kang dadi arane. Ibu-ibu kula inggih purun. Ibu-ibu kula inggih mudhun. Nantian Allah menika kang putra suwun hebat iki andane lumet ngerti sing orisinil senajan elek. Senajan mampu telek orisinil. Masih mengkilat mustakmal. Bener asli deh. Iku hebat iki andane lumet iki sampeyan ya oke lah. Duwe. Ketika orang Eropa punya kisah ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella. Kene yang iso ngimbangi cerita bawang putih, bawang merah. Ana nggih wong kuat jenenge Samson kene yo enggak ada Bandung Bondo. Oh, so. Ana duwe cerita kewan ngomong namilipun kura-kura ninja, kene nggih kada kancil nyolong di timun komplit ta nggih. Lah kita semua sama bangsa. Saatnya pusana punya filosof dan kitab-kitab besar, kita juga punya kitab-kitab besar Sutasoma Negara Kerta. Kama sana punya perguruan tinggi, kita juga punya Nalanda, universitas terbesar di dunia di zaman Majapahit dan di zaman Sriwijaya. Duwe kabeh. Ketika bercerita tentang bangsa sebagai penakluk bangsa kuat, ada bangsa menaklukkan bangsa ini yang melakukan bangsa ini, tapi bangsa seluruh dunia pernah ditaklukkan kali setunggalipun bangsa Nabi Mongolia. Mongolia menaklukkan seluruh bangsa dunia. Arab takluk, Cina takluk, bahkan Eropa juga takluk. Tapi begitu Mongolia datang ke tanah Nusantara, ditaklukkan oleh bangsa Singasari dengan raja namanya Kertanegara. Satu-satunya bangsa yang bisa menaklukkan Mongolia adalah bangsa dari Nusantara. Lho iki bangsa iki bangsa cilik ngawur cah-cah ora gelem sinau. Dene wong megah sinau iki medeni wong. Iya nek megah sinau dalam hal yang kalau dalam hal cerita pasti terus tahayul,
dongeng. Oleh dari ragam sinau dalam agama biasanya langsung musyrik bidah. Lalu itu Ustadz Megah sinau yang ngonten niku. Jadi apa-apa salah. Jadi kita ini sudah bangsa beradab. Itu penghargaan terhadap orang tua Islam betul, khol betul, bagaimana menghargai para leluhur Jawa ya sikit biyen menghargai leluhur. Leluhur wong Jawa niku diundang dang hyang. Niku bahasa Jawa. Nek wong Arab Syaikhun, nek wane akeh Saiban. Nek wong Jawa dang hyang. Mulane wong Jawa tuwa jenengane Eyang Kakung utawa Eyang Putri nek bleset saiki dadi danyang. Nek Jawa niku napa-napa ditakokno kali dang hyange jaman biyen. Nek pun dijawab dipun estokno namanipun dawuh ingkang dipun pundi pundi dawuh dipun pundi-pundi mula para dang yang diarani pepunden omahe diarani pun punden. Terus anak putu merantau setahun pisan mulih kangen gawakno oleh-oleh kok enten sing pun sedo disembayang sembayangi hormat para leluhur ingkang sampun sedo upacara nipun namanipun srodo sebab upacara ni srodo namanipun dadi nyat nyadran. Mbah buyutmu isih urip ming pindah jagat cilik nang jagat gedhe mulo merui kaki danyang nini danyang lho niku wis ket biyen nggih terus Islam ya teko aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tapi wong Islam luwih gampang golekane sebab napa nek mati dikubur fazuruha ziyaraha. Ngono wis tekan kuburan ya aja lali mbah buyutmu rung mati meng kowe radong bal ahyaun walakin la yasurun mula ila ruhi ila hadra hadrati wong matimu ya gak ana panganan padha ae gak ana panganan sing akeh ning aja geleh kuburane ning panganan dhewe supaya dadi soda sedekah mula srodo nyadran klebon istilah sedekahan mula wong Jawa ngarani sedekah sedekahan berhubung sing sedekai wis mati jero bumi mulo ana istilah sedekah bumi ngono dak angel tapi gara-gara kelem sinau terus akhirnya sak senenge dhewe musyrik bid'ah kafir lah iku gara-gara ustaz pegah belajar yo ngono niku lha gak sinau males wis kadung diundang ustaz wis enak turu karo udut wis ngono wis iya nek udut kadang ya ora malah udut pekasih nau bahwa semua bisa dipelajari gak ada satupun yang gak bisa dipelajari akhirnya saat ini khol ya gampang nggih wong hormat yang sepuh kit biyen wong Jawa muji-muji kekasihnya nggih wis biasa tembang-tembang sing niku wau muji kekasihnya mula wong Jawa dijak muji Kanjeng Nabi ya remen. Wong panjene wong biyen niku nduwe pujian-pujian. Kitab-kitab besar itu memuji para leluhur. Mulane akhire jak puji-pujian ya gelem. Jak selawatan ya seneng arep selawatan muji nabi gaya Yaman ya monggo. Gaya Habib Syekh marhaban ya nur. Aini marhaban. Marhaban ya seneng muji nabi gaya dangdut ya seneng. Ya Rasulullah salamun alaikum ya seneng muji nabi gaya Jawa ya seneng ya nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika angelia numpak ya seneng mawon muji gaya gaya putus cinta ya gelem ya nabi salam alaika niku lak muji putus cinta ya narap cerita karo sapa niku enak menjadi Jawa niku melano nopo-nopo bisa diterima dengan mudah karena apa wong Jawa yang duwe pakem alat musik wong Arab duwe pakem alat musik wong Cina duwe Eropa gak ada tapi dari beberapa alat musik terlihat keistimewaan Indo. Nih siapa wong Arab alat musiknya terbang kayu karo kulit kayu karo ngetok kulit karo nemplek no gampang yang Eropa gitar kayu karo ngetok tali karo nemplek no wong Cina duwe sitar kayu karo kawat karo nalek no tok tapi orang Jawa punya alat musik namanya gamelan terbuat dari logam
Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ya ini si naonono. Jadi kita akhirnya ketemu Bang Lena. Wong Jawa Ramadan. Ngene iki kadang-kadang ya saiki merconan, ngono iki biasa. Soale mbiyen wong Jawa nek diulang poso kan ojo kepengin mangan. Lah wong Jawa niku nek metuke ngomah perlu panganan, perlu pelem, perlu jambu, perlu banyu. Tiang Arab medal keng omah mboten perlu napa-napa wong Padang, Pak. Pasir mulane tiang Arab niku medal nggih mboten kepengin muka. Ane wong Jawa metu ka omah pengin mungkah wong panganan akeh ning jaba. Delok jambu pengin mangan. Lah napa? Mula jari kiai ini mending timbangane ra kusuk turu. Mula dalil poso sing paling terkenal teng Jawa niku naumuso imin aiba. Lah turune wong poso iku ibadah. Bareng kesuwen le turu kiai ini sepi. Arep dibuka kok ora krungu akhire tukok nomer mercon. Ngono asline ngoten niku. Asline ngono tok. Akhire sing dodol mercon ya seneng lho ngono. Malah sak niku ora pate krungu mercon ya. Mboten beto kali bom mercon niku mesti mung cetel cetel ngono tok. Lho ngoten niku, mlane enak. Wong Jawa tanahe enak silir nggih ning sawah-sawah. Mulane wong Jawa ya kudu sabar nek ngejak salat aja kesusu sak isine ning sawah, isine nandur pari, isine ngangon bebek. Mula akhir sholatnya ngenteni tangga tangane biasa adan tukur mesti ini setengah rolas isi ning sawah mundur setengah lo loro enak mawon. Allahu akbar, Allahu akbar. Ini dereng teko robana ya robana karo ngenteni liyane jamaah. Ora teko-teko ana teko siji wudu grepek-grepek ning kula ternyata dinteni malah udut. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok ora teko-teko kiai ne duka diurugi anjangan. Jangan jerdatal ta. Teko indahnya Islam teng Indo. Sebab nopo digawangi oleh orang-orang yang mengerti bagaimana membangun peradaban sebuah bangsa. Enak mriki ora nek ribut. Nah, bangsa-bangsa yang seperti ini akhirnya kemudian pecah negara, keraton, kape. Petuk bagaimana carane wong Jawa melu agamane Gusti Allah. Dadi mulane sampeyan sing ora pemujane Allah. Mama keraton sumber hurufat sumber bid'ah kowe lurung dong kowe kenal agama itu sebab brian onone keraton nerane ke keraton di sana di apa masjid-masjid biar nih kua kafe keraton kafe tanah hilang kita sing dadi dalan sama ngising bendera nih kau nih dalan nih keraton nih biar nih keraton orang nih dalan sama orang duit dalan nih apa rojo-rojo itu loh yang memberikan hartanya untuk NK RI lha sampean tanah digusur semetre lapor Mahkamah Agung kula akeh. Lha kadang kita ni kan ngono. Lha wong duwe rasa aman lha mangkanya Islam di Indonesia iku nek wong ora paham niku wis mesti wong angel-angel pahamane. Kaya wong sak niki. Nggih. Napa enten nek ora nang Indonesia? Nggih, wong RI King kok diarani Honda niku nek ora Indonesia ra enak. Gile Honda ni, betul ni erek keng kok. Sedoyo nama ni pompa air ni, celuk undangan ni sanyong riki. Enggak, sedoyo ni gua ni jenenge minuman botol ni wakua. Indonesia wis biasa, sedoyo pembalut ni softtek ni wis gitu dia. Sedoyo sabun ni ringso. Nerioyo sedoyo bungkus ni kongguan tapi isi ni renggi, rengginang ni udah biasa kok. Nanti Indonesia ni kan tadi nanti yang buat apa? Mana yang tenang oleh Indonesia ni? Ini setoyo itu prinsip-prinsip Islam. Mangkana ketika Islam datang ketemu dengan bangsa yang sudah maju, bangsa beradab, ini terus mikir, ini arek diulang. Liane wis paham, wis ape-ape. Saya kaya diulang ngerti Gusti Allah.
Mboten tok, mulane Gusti Allah ya ora disebut Allah ngono ya ora ambiane ya Sang Hyang Wenang, Kang Murbeng Dumadi, bahkan ora sing diarani sing ngecet Lombok. Apa sing arep nesu Gusti Allah kok diarani sing ngecet Lombok ngono lho. Nah, Indonesia ngene. Nah, Gusti Allah, padahal ning diberiki ana Gusti Kanjeng Gusti Ayu. Indonesia ini dan tidak akan berubah, akan selalu begitu dan itu menjadi indah. Ngoten lho. Ngoten iki lumlane zaman itu. Dalu koyo ngene niki terus tiang malam selikuran. Mikir ngopo terus lho sakniki kan Lailatul Qadar itu kemungkinannya tibane teng wulan teng dina kan anjir. Nah, ini iki nyekat ngene iki. Wah, pengene sampean dijak nyekat Lailatul Qadar iku mau lungo koyo ngoten niku ngrungokno ngaji karo ngantuk ya Allah ya Allah. Ya Allah. Alayuk jengkule ngene. Wis suwe-suwe kringingen. Alah suwene. Ngene-ngene. Wis ngono iku. Sabare awak dhewe niku insyaallah dados rahmate Gusti Allah, dados maghfirahe Gusti Allah. Kambus ambune ringete kancane sing ratus telung dina ya dadi sabare awak dhewe dadi napa ditulungi kalih Gusti Allah. Ini sing dadel banyu ya seneng, dadel jajan ya seneng, dadel gelaran ya seneng, dadel kembang ya seneng. Indonesia ini dadel tau pemawon seneng lho ngeten iki lho. Lho ngono kok iso ana sing ngarani. Oh ini simbol kemusyrikan keraton. Keraton lho. Sampeyan ngerti senopati yang ngalogo. Lha pancene biyen sing mimpin perang iki para raja. Lembahnya dewe mungkin rame lu perang, memelu ngetut notok. Nek rojone menang ya tepuk tangan, rojone kalah mayu melu lon. Londong ya iso. Nek begitu saiki merdeka pulae akeh kaya sing paling menangan dewe. Sayyidin panata agama, biyen sing nata agama ya para raja. Khalifatullah ya biyen sing dadi wakile pangeran nata kesejahteraane iki ya kraton. Karena apa? Karena dulu begitu Islam petuk bangsa yang berbeda dalam Bhinneka Tunggal Ika sing beda-beda. Itu bangsa ini sing wong Islam awal bersepakat iki kudu piye? Ana bangsa sing sak agamane beda-beda, bangsane beda-beda, sukune beda-beda. Apakah harus menggunakan cara-cara pokoke sing liyane Islam sikat pokoke ngono wae? Ngono ku tau dijajal teng Eropa zaman Tariq bin Ziyad, malah entek teng mriko. Dugi teng India sing ra Islam diwajar suwe-suwe ora mlaku. Teng Cina ora mlaku. Tapi sing teng Indonesia ya wis, nek wong menungsa cen uripe beda-beda, ayo dadi siji nyawiji. Sing penting ayo urip tanggung jawab. Beda-beda suku bangsa, marilah hidup secara bertanggung jawab. Ngono ta. Langsing mulang kaya ngoten niku sinten Kanjeng Nabi dawuhi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin ayo urip saling tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Beda-beda tapi tanggung jawab. Nek cara Kanjeng Nabi diarani ra'iyah. Ra'iyah cara Kanjeng Nabi dipun pundhut kali pendiri bangsa. Ayo urip beda-beda tapi tanggung jawab. Sing maune ra'iyah ditarik teng bahasa Indonesia dados rakyat. Dadi rakyat itu bahasane Kanjeng Nabi, satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Jadi kira-kira sing paham ini kadang mulano sampe ning pengin golek negara paling sunnah ning donya ya Indonesia niki. Tapi para raja ikhlas, para sependiri bangsa, raja-raja mien ikhlas. Ngene sing maune kawula iso omong dadi kula, sing maune hamba sahaya iso ngomong saya. Sing maune abdi iso ngomong abdi, sing maune pukulun iso dadi ulun. Lho niku nek ora wong Indonesia ora iso. Lha mulane ra'iyah iki nek ngumpul namine musyarakah. Mula ning Indonesia dadi bahasa masyarakat. Lah nek beda paham
wasyawirhum fil amri podo musyawarah. Oh, mulo Indonesia ono musyawarah bahasa Arab. Ngoten lho. Nah, mulane Indonesia iku nderek ra'iyah. Ra'iyah iku beda-beda tapi tanggung jawab. Mulakno nggih, sebab Indonesia iku nderek konsep ra'iyah, mulakno khilafah tahririyah ora cocok teng negeri ra'iyah. PKI ora cocok. Wong nopo? Sebab komunis niku proletar, wong miskin niku akeh terus bersepakat mimpin. Ora cocok mesti diktator mayoritas. Lah niku lho mulo sampeyan aja kuwatir. Seberapapun jumlah kaum muslimin di Indonesia, sebesar apapun, enggak akan pernah menindas yang lain, sebab dawuh Nabi ra'iyah adalah dawuh di mana orang hidup harus saling bertanggung jawab. Itulah yang menyelamatkan bangsa ini. Apa? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa bisa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya landasan Pancasila, ketuhanan yang maha esa, bertuhan bangsa ini. Nggih. Dan manusia yang berketuhanan inilah yang akan mampu menjamin kemanusiaan. Nah, itu akan lahir persatuan. Tapi persatuan harus dilandasi dari kehidupan yang berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Maka kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, itu bahasane Nabi tertulis di dalam Pancasila. Mula ana wong muni Pancasila kok tauhid, Pancasila kok kafir, mrini ayo ngaji karo aku alon-alon. Tak ulangi sampean, kok didik nang aja nesu. Jadi didik Allahu Akbar aku sing umat. Oh, aku kan mboten wonten niku lho ming Allahu Akbar ngono to. Ngene iki wong-wong iki kadang rumpate sinau wis kadung li banter muni. Mubarini iku dadi niku lho nar ngulangi rada angel. Arep diulang saiki yo dibuli ngene ora sido. Dengan ini gitu. Nah ini kita punya bangsa. Nah kenapa setelah jadi ra'iyah, musyarakah, musyawarah, kok menjadi NKRI, kok daerah yang disebut wilayah? Karena dulu yang menata niku para wali, al-wali punya wilayah. Nah sing bangun wilayah mrene sapa? Ya para wali jenenge wali songo, damel keraton namine keraton Demak, lho ngene rajanipun Raden Fata sampunipun Demak, sebab Demak secara ekonomi perdagangan internasional kalah kali Portugis, sebab tahun 1515 Selat Malaka dikuasai Portugis, akhirnya butuh iso dagang langsung dengan dunia internasional. Sama sampai saat ini Indonesia dikuasai Singapura, Malaysia di sana kecil tapi menguasai. Karena apa? Karena Inggris memberikan Singapura dan Malaysia waktu 1 jam lebih awal dari waktu Jakarta. Sehingga bursa efeknya buka 1 jam lebih awal daripada bursa Jakarta. Sehingga saham terbaik habis di Singapura dan Malaysia, yang jelek baru masuk Jakarta. Maka keberanian seorang presiden yang berasal dari Solo mampu memberanikan diri memindah ibu kota negara. Loh, ini perjuangan kebangsaan. Presiden sing lemu-lemu gak ono sing wani. Dan guru wani wajan wong Solo. Duh, beco penjenengan lho. Lah nek delok napa-napa niku ndak lihat dengan jernih, kita tahu. Lah saking Demak didirikan oleh Wali Songo. Terus geser datang Jipang, Pak. Pajang, terus saking Pajang datang Mataram dalam situasi politik dadi Jogja, Solo. Ini semua dulu Singgawang ini ki Kanjeng Sunan Kalijogo. Singgawang ini Kanjeng Sunan Kalijogo niku sinten? Muridipun Jeng Sunan Bonang. Sunan Bonang niku sinten? Putrane Kanjeng Sunan Ampel, pemimpin Wali Songo. Sunan Ampel niku sinten? Putranipun Babrohim Asmoro Kondi. Babrohim Asmoro Kondi sinten? Putranipun Syekh Jumadil
Umroh, Sayyid Sumantil umroh sinten putranipun Sayyid Muhammad Pasih. Sayyid Muhammad siku sinten putranipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa. Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa niku sinten putranipun Sayyid Abdul Malik Mongol. Sinten niku putranipun Sayyid Alawi Amil Faqih. Niku sinten putranipun Sayyid Ahmad Sohib Merbat. Sinten niku putranipun Sayyid Ali Khaliqa Qasam. Niku sinten putranipun Sayyid Ali. Niku sinten putranipun Sayyid Muhammad. Putranipun sinten Sayyid Ali. Sinten bapakne namine Sayyid Baidillah. Sinten bapakne namine pun Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sayyid Muhajir niku sinten putranipun Sayyid Aisyah. Sayyid Aisyah niku sinten putranipun Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad niku sinten putranipun Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi niku sinten putranipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq niku sinten putranipun Sayyid Baqir. Sayyid Baqir niku sinten putranipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Niku sinten putranipun Sayyidina Husain. Sayyidina Husain niku sinten putranipun Sayyidina Ali. Niku sinten mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo jenengan sembrono. Lho mangkano eling wulan Asyura. Niku eling. Tapi sing mboten saking keturunan garis niku mboten ngerti wong pancen saking wong Jawa. Wong jopo mboten saking keluarga dalem batine ra wero. Mulane didi-didi musyrik didi-didi bin ahis dirungokno ngono ae. Ya. Dadi mencampung. Nek tak terusno malih saking jeneng Sunan Kalijaga gadah murid naminipun Sunan Geseng. Sunan Geseng gadah murid naminipun Pak Abdul Halim Benowo. Sinten niku? Bapakipun Dewi Banowati, ibunipun Kanjeng Sultan Agung. Dan niku dhewe murid namine Pak Abdul Rahman Lasem, di murid Mbah Jabar Tuban, gadah murid Mbah Sufyan Tuban, gadah murid Pak Abdul Halim Boyolali, gadah murid naminipun Pak Abdul Wahid Solo Tiga, gadah murid naminipun Pak Asy'ari, gadah putra Kiai Hasyim Asy'ari pendiri Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Ya. Ini kene gak ditudulno, kene wong sak niki niku kepaten obor kiai. Dari itu betul kepada lapor ini tak tahu lah. Dari itu makanya kita ini alhamdulillah. Si duit tumpeng, si duit gamelan, ini duit takir, lengan ini kita duit apem. Komplit ini betapa indahnya. Inilah yang menyebabkan Islam itu jadi kuat. Apa ini kiono hasilnya jelas onten. Bukti ini nopo. Islam sak sampun pun ditinggalkan Kanjeng Nabi, sing teng Eropa macet, sing teng Afrika macet, sing teng Cina macet, sing teng Eropa macet, Rusia macet, tapi yang ke Indonesia bergerak menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Masjid paling kata Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Antrian haji sampai 50 tahun apa tuh umon di Batan Indonesia mau ngapal Quran paling kata Indo Indonesia tadi gue pikir inilah hasilnya tapi ini sampe ora seneng yuk mikir dewe ojo kok ora seneng terus mikir carane wong Mesir bikin ikhwanul muslimin seperti di Mesir padahal di sana sudah produk gagal di Mesir gak seneng karo Indonesia gak apa-apa silakan tapi jangan kemudian nyuntuh Hizbut Tahrir yang sudah gagal di Filistina. Makanya Bung Karno itu hebat. Ketika tahun 48 Hitler jatuh, Indonesia milih sapa ayo, milih Rusia apa milih Amerika? Bung Karno mengatakan, apakah kita akan nyuntuh model Londo? Enggak, tenggelamnya kapal Van der Wijk. Apakah kita akan mencontoh model Arab? Tidak, di bawah lindungan Ka'bah. Apakah dibangun murni cara Indonesia? Ora, Siti Nurbaya hebatnya orang Indonesia. Lego bangsa ora kok yo beda didik. Ngono ora cocok karo rambut Indonesia, milih rambuté mohawk sing clipir ngono kae. Padahal rambut itu sudah ditinggalkan oleh orang Amerika. Semenjak orang Amerika kalau kemana pun naik motor dikongkon nganggo helm. Nek nganggo helm mesti tutup, Bu. Oleh ngono. Kita ini kadang gak mikir, ono pitik gedhe didik pitik Bangkok. Jambu gedhe didik jambu Bangkok. Nongko gede didik nongko londo. Sing asli kene kare gula Jawa dulu dia. Ya, mari kita ini bangsa. Mangane bangsa-bangsa yang lain dengan kekuatan-kekuatan masa lalunya dibangkitkan. Bagaimana Amerika bisa bangkit menjadi bangsa besar? Kecintaan pada Amerika luar biasa. Masih ono korupsi, masih ono kepanjangannya luar biasa. Dijelokke film, film nopo film koboi.
dari Wild Wild West sampai The Last of the Mohican. Ceritakan kalah dengan Vietnam, gege film nopo? Digege film Rambo 1 sampai 6. Kalah dengan Cina, gawe film American Shaolin, American Kung Fu. Takut kalah dengan Jepang, gege film American Samurai, American Ninja, bahkan ninja terakhir saking Amerika namanya pun Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Ngono. Bangsa gak boleh malu. Cina cerita film mulai usung gokong, ular putih, ular hijau, sampai ular merah, tokno ngape, sampai Mulan diceritakan. Kita gak ada lagi yang menceritakan bangsa ini. Jepang kenapa bisa bangkit, seluruh cerita samurai dan Bushido dinaikkan. Begitu anak-anak muda bingung karena dulu ada pembantaian Tokugawa dan restorasi Meiji, kayak film Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Loh. Malaysia nggak mau kalah bahwa dia akan menyongsong masa depannya. Nggak boleh bangsanya ribut sesama anak bangsa. Maka digaiki film si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin nggak boleh lupa masa depan Malaysia tidak akan pernah pisah dengan anak-anak India. Bikinkan tokoh kecil India namanya Jarjit. Dia harus rukun dengan anak-anak Cina. Bikinkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Dia harus rukun dengan anak-anak Indonesia. Bikinkan tokoh kecil namanya Susan. Susanti, semua bangsa sedang menyongsong masa depannya. Lho kok kita malah senengane alok-alok bangsane. Didi-didi keliru. Duwe presiden dilokno Fir'aun. Nuduh karepmu piye to? Jangan gitu lah. Kalau bukan kita yang membanggakan bangsa ini, sapa? Lengge, dindet karo dirjen pajak apa? Wong pajak saiki liyane kan isih utuh. Iku jenengane ana codot meng ngono tok. Pelem isih utuh akeh sing isih sing nyiso timbang dicolong wong. Ngono kok ribut. Ngono lho. Polisi punya masalah dengan dua orang tokohnya. Sing apik isih luwe oh. Oke. Lho, kadang seperti kita dalam rumah tangga dibojo cerewet, mek lambene tok, bokonge ora masalah. Pipine ora masalah. Masalah kadang kita itu suka begitu. Kita selalu melihat semuanya bermasalah, padahal yang lain enggak masalah. Ya enggak masalah. Buktinya apa? Bengiki orang-orang yang tidak bermasalah masih bisa duduk bersama membicarakan bangsanya, membicarakan agamanya dengan riang gembira. Riang gembira ini saya sampe ini akeh lho ya ribut sampean. Sing ra terima paling siji loro tok, Pak Gerung ngono siji. Tahu nek sing rukun iki sampe ini akeh. Kenapa kita ragu dengan bangsa ini? Oh sing apik sik luwe akeh timbangane sing eh. Engale sing ngritik isih luwe akeh tim isih luwe sithik timbangane sing mendukung bangsa ini harus bangkit dengan kebersamaan, jangan saling melukai karena hanya dengan kebersamaan Pak insyaallah bangsa ini bangkit, agama akan bangkit dan kita akan menjadi orang beradab di Indonesia. Nggih. Terus nawe ngeten-ngeten iki wong tak jelasna dididik ngono mawon. Panjenengan sing ngrawit ya aja gelo. Kok musikku kalah ya karo BTS cuk ngono. Begini yang menjadi ini pejuang-pejuang nilai-nilai agama yang sudah tidak terlihat. Sesuk penjenengan mati ku neng kono nggawa gamelan. Niki gen kula jeneng Nabi. Niki slendro pelok dangdang. Gum innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe niku sesuk penjenengan lah. Gawa Semar Gareng Petruk ba. Agung samir ala khairin fatruk anil bago cepet ngelakoni api tinggalan sing eh sing elek gowo dewe-dewe polisi pergi kepada Allah gowo apa kesetiaan penjagaan bangsa dan negara kiai gowo ngaji sampean rono gowo ku kuping soalnya gelem ngrungokno ngaji lho gowo dewe-dewe lho ngerti ini ya lho wong Jawa gowo keris wong Sayyidina Ali gowo pedang Zulfikar. Oh, no, ono sing go ATM tok yo. Soale sering nyumbang, Mas. Masjid. Napa kuwi sak kok metu ATM ya Allah lagi go apa? Niki tak nyumbang masjid, tak kira niku. Ngono-ono sing teko rono go akua, ngono kuwi yo ono. Niki gara-gara tiyang ngaji ngelak kula dodol akua, dadi seneng lho ngono sing dodol plembungan. Lho ngopo kok plembungan? Nggih kula soale wayahe wong ngaji kula dodol plembungan, akhire anak-anake wong ngaji ayem gara-gara tuku plembung. Rembungan lu ngoten. Kok dawuh Nabi niku jelas kok. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Sapa sing dikersakke dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan aku mal khairan niku nakiroh manane khairan kamilan keapian kang sampur
no apik sempurna ora ada yang menungso di budaya Gusti Allah mula nek ana menungso apik mesti ora sempur no lho kaya ngaji ngene iki kan apik ta nggih apik mboten sing paling apik sinten kiyaine lha nggih nyekel mik apik dhewe tapi kula mboten itu ngaku paling apik sebab kula ketok apik mriki diundang kali panitia lha mboten diundang kali panitia nggih mboten ketok apik teng mriki lha nek ngoten niku apik kula napa apik panitia. Ya mboten sakit kula ra teko pengajiane panitia ya elek. Lha mboten lho. Iku ge wong loro tok ge kula kali panitia iso ribut niku. Napa male nek panjenengan sing melu-melu sing gara-gara apik ya kula kiai. Lha napa kula gelem teko? Lha kok iso dene kula mboten teko niku mboten pengajian. Lha napa niku cek sori ya. Lha nggih. Sampeyan lungguh ning kono niku ya jarine sing ana ya kula kiai sing anu sapa? Tukang son. Lha kok iso? Lah nek sone tak pateni lah pun bubar ket wau le ngaji. Aji niku bare mulakno dongane bareng-bareng nopo mawon apik kabeh. Nggih, kadang niku sing gara ya apik meneh ya copet mrene gara ya apik. Akhire penuh kewaspadaan. Ngene ya Allah, lha ya ngene iki lho. Ini khas Indonesia. Makanya kita bisa nyantai, rukun dan perkembangan Islam semakin baik. Bagus, sing aneh-aneh yo pale mek sesuai kepegelen karena rakuat ngempet ngebom niku kan rakuat ngempet asline tidak punya kesabaran untuk membawa agamane Allah nek ngamuk nek kabeh wong yo iso gampang gagah tapi sing alon nuturi mulang ngono yo ora gampang mulane wong mangan seret-sereten dhewe wae dikon ngakoni iku perjuangane wong akeh kok Allahumma barik lana iki wong akeh soal sing nandur sapa sing mangan sapa sing nggih bumbu ya sapa? Wong Solo apa duwe uyah ora duwe sing duyan wong Rembang mriko. Padahal wong Solo gak tau takok wong Rembang pas gawe uyah ning tambak, tambake ora duyuhi. Lha ge mulane jenenge kan mepers siji uyah siji uyo. Padha asine ngono lha gek pas gawe uyahmu. Oh ya lho ngene. Ya Allah, kebersamaan ini harus kita jaga. Karena apa? Kita akan menyongsong masa depan dunia yang lebih maju. Liane wis bakas rembulan ini gini mau segini sih bakas cingkut karo karo cingkrang kurang gawean sampean niku. Enggak, nenek moyang kita sudah berbicara tentang ro'iyah masa depan dunia di mana hidup bisa berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Lah saiki wis wayahe. Panjen yen dunyo iki beda-beda tapi tadi sih iki kula ngaji ngeten niki mikir ternyata wong Jepang sing gawekno lho. Saya bener meneh kafir, ya ra iso. Lha kiai mulang ngaji, tapi sing gaweke sarung ya sritek. Kowe piye sampean? Lha nggih sing kiai mulang wudu, tapi wudu niku ngangge banyu, banyu diurus pipa sanyo karo kran. Sing ngurus pipa banyu kran Mas Pion. Ini lha apa sampean? Lha nggih kiai niku mulang haji, ayo haji sing apik mabrur. Tapi sing ngurus pesawate wong Yahudi. Nek Yahudi kok pateni kabeh, lunga haji nglangi. Ya nyantek. Wong donya wis wayahe methuk. Awak dhewe lunga rono rene enak saling ndek dhuwit. Sing nggih iki dhuwit pertama kali iki Rothschild perusahaan besarnya jenenge bank devisa New York wong Yahudi. Nek sampean saiki anti bank-bank haram, ya aja nganggo dhuwit wong dhuwit iki gaenan bank tentu gaenan KUD. Amane hati-hati nih maca Quran, mung Quran niku dicetak karo perusahaan, sadurunge dituku negara utang bank dhisik. Lunga haji ya nganggo bank, wis ngono. Zaman ngerokok ya sing ngene rokok ya gudang garam, ya jarum. Rasa tetari putu rokok haram, aja lali. Petang atus 50 triliun cukai rokok masuk APBN. Nek rokoke haram APBN-e haram. Nek APBN-e haram mbok bangun dalan-dalane haram mulu wong sing ngaram rokok dosa lewat dalane pemerintah lho rewak lha niki soal kiai iki tanggung jawabe akeh lha niki soal apik niku bareng bareng mlakno kiai-kiai kaya kula ngene iki ora iso semena-mena ngaram rokok santri ku akeh sing nandur bako kula dhewe mboten ngerokok nek wong takok lho kiai kok mboten ngerokok bojoku cerewet demi cintaku padanya aku lela gak ngerokok ngono wonge kok mau neng ndi bojoku mau ngerokok ta ini murid eneng lha lha ngono to lha tetep kurang paham ora usah makane kiai-kiai sing di umat iki yo enteng
Kaya kula niki wong menyene kula niku momongane kata menungsone enten. Wong kula niki suryaen dadi di umat. Ono Kiai Muhammadiyah ya di umat. Nah, kadang sane kata Kiai Freeland. Umate ora eneng umate niku mung loro sing gawa jempol karo subscribe ngono lho dadi lemune yo seneng. Iya. Ngene iki diniwati. Wong Afghanistan lho begini iki bedil-bedilan. Dulu katanya kita anti Amerika, saiki wong Afghanistan presiden iki nyembah-nyembah Amerika, suruh datang investasi. Sementara mereka enggak bisa menyelesaikan ribut perkara jenggot karo perkara kathok cing. Jenenge bedil-bedilan iki kalau sampe dina iki rung rampung. Wong Filistin niku ya wis merdeka tapi ribut pasukan kemerdekaan tidak rukun. Kita setelah merdeka rukun dalam TNI Polri. Lho ini mungkin rukunnya angel lho ribut ay. Lho makanya kita ini kadang ya semua punya masa lalunya masing-masing. Kita bersatu duwe Pancasila, duwe merah putih, Amerika duwe gendero, Palestine duwe gendero, punya sejarahnya masing-masing. Merah putih zaman Londo dibedil sampean. Mulane wong Jawa niku nek gawe merah putih cekak dibedil Londo, gele dhuwur oma, Londo curiga cakak itu naik gedang. Londo isi curiga cakak ini naik tebu. Isi curiga cakak itu naik pari. Isi curiga cakak itu naik kelompok. Isi curiga kalau tumpeng karo ingkung. Oh cari Londo merah mangan nih ribet. Tapi begitu ingkung tumpeng habis, padi mengering, pisang rontok, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Saiki merah putih kok ora hormati retoe moh alasan musyrik alasan opo. I jangan-jangan biyen zaman perang Mbah Buyute mata-matane londo iki. Enggak yo ngene-ngene lili kan indah coba. Sementara kita menikmati keamanan bangsa dan negara kaya ngene iki. Aja digawe aneh urip itu dari mana? Perjuangan meletakkan simbol ra'iyah. Bagaimana negara ini dibangun oleh para wali. Makanya dados Demak tekan Mataram tekan Jogja Solo. Murid Sunan Ampel wonten namine Datuk Ribandang geser teng Lombok mulang teng mriku lagi telung wektu dikenal Islam wektu telu. Pindah dateng dalam Gunung Bawakaraeng menjadi sebab kerajaan-kerajaan Islam di Sulawesi. Muridipun Sunan Bonang namin pun Khatib Dayan pindah dateng Banjarmasin melandasi berdirinya kerajaan-kerajaan di sana. Muridipun Sunan Ampel ingkang nami Aryo Abdillah utawa Aryo Damar geser datang Palembang menyebabkan berdirinya kerajaan-kerajaan itu. Dan semua raja ketika Indonesia menggunakan konsep ra'iyah dalam NKRI semua menjadi pendukung NKRI. Lengono ini rojo kok dukung NKRI. Tanahnya sih dikekno kita mulai bagelin tekan Ponoro. Ponoro kok kekne kabe. Jenderal Sudirman ketika berbicara NKRI paru-paru separuh budal perang. Saya ini sampai gudikan BPJS rumudun ribut ya romong. Hanya orang patek kelas. Poro rojo tanah ini kayak kabel ini loh. Ini buat tanah ini kayak gini. Ini gini paling suki ini termasuk. Berhubung biar dipanik kita NKRI. Saya ini gak ada sak cuil-cuil. Betul maaf. Lawak dewe kegusur sak meter ribut dengan Mahkamah Agung. Orang kelas awak dhewe niku mulane awak dhewe niku undangane kowe nek para raja sinuwun nopo ingkang apa panjenengan kang jumeneng sinuwun kang disuwuni ngarsa dalem kang apa di depan kita semua lah sing wong biasa sing ana londo melu londo ana wis undangane meng kowe munyuk wae urung dadi lan aja undang kanca ning kowe undangan sampeyan berharga sik sikil. Ini kue munyuk rata tadi caranya londo mengatakan wong Jawa ini turunan pitekan tropus. Inilah kejayaan bangsa akan kita sambut dengan apa? Dengan kebanggaan dan rasa cinta pada bangsa dan negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.